Loh, loh, loh. Ki garengan Bagong jebule ana ing kene. Ki gareng, kepiye Pak Gundul? Aku ndek bengi nganu Ki gareng. Aku mencari sesuatu. Bagong namanya. Ana apa Pak Gundul? Ana apa? Kowe iki ngene lho, Gong ya. Waktu iku aku pas iku janjine mangkat bareng traweh. Tak anteni teko pertelan ora ana ketok irunge, ora ana ketok. Jebul-jebule ki janjane kepiye, Gong? Nanti dirimu berada. Ngene ta Pak Gundul, kepiye Ki Gareng? Ngene lho Pak Gundul, aku pas iku nganu kok Pak Gundul. Janjane aku iki ya sampe mangkat. Tapi nan aku iki kuarep kan ngono Pak Gundul. Loh. Sembrono tenan. Ngene ya. Ngono kok ngajak janjian mangkat bareng. Jebul-jebule ngebut oleh buka nganti kuareken minti-minti terus ngelimbung. Weh ora ngenah. Dewas oleh aku ngenteni nang perapatan pertelon. Nang perapatan aku ngalih nang pertelon. Jebul-jebule. Ora mangkat. Gong Bagong. Ngene lho Pak Gundul, aku kan nganu. Kepiye? Nganu kepiye? Aku ngene lho Pak Gundul. Aku kan agak nganu. Janjane ya ape mangkat. Tapi nang wetengku lho Pak Gundul. Rasane kekenyangan. Iya tentunya ngono. Pak Gundul lan Bagong. Siap Ki Gareng. Ngene Bagong ya. Iki ngono awakmu kan wis janji karo Pak Gundul. Iya, Bagong iki nganu kok sembrono. Dewas aku tak enteni nganti pusing 7 keliling. Mergo ora ana ketok irung-irunge, jebule ora mangkat Ki Gareng. Iya. Ngene Bagong, dalem Kang Gareng. Awakmu iku ya bejo banget lho, Gong. Bejo piye Kang Gareng? Duwe kanca setia menunggu. Senajan menunggu iku kadang melelahkan. Menunggu iku capek lho, Gong. Bener banget iku Ki Gareng. Aku iku menunggu sampai capek. Cemot gue. Kepalaku pusing. Tapi aku nganti suwi tak ndani kadang muncul.